Thank you.
Tunggupati. Ora kudu dibiyo pranak teng rat pramudiko. Montro-montro wetan anggendanu kilen. Kilen pinayuman asto gonggo wirondanu. Asto tangan gonggo banyu wirapapan danu dusimu tulis. Wonten pitaken sepupun di papan saha tulis sawetah wonten matan sepuh papan sawetah wonten matan sepuh tulis menabrak matan papan saha tulis ten prabido ujaripun parwinasi segala menika mudhar piwulan awit dalan menika karana nglarake suraosing wedo. Tunggal wedo Parmayuga, kalih wedo Pustakaraja, tiga wedo Purwakanda, sekawan wedo Mahabharata. Wedo sekawan musuraos. Anataraka, Dantasawala, Adadayanya, Manggobathama. Anataraka, dumunung sisi wetan, Dantasawala kidul, Adadayanya, kilen, lar, Manggobathama. Purwaning cariyos kelawaton kondo budo purwoko kondo marang caritane budo marang asale purwoko marang kawitane pramila samane binataran prang budi kata tela karya tela singtap ingkang wujud gambar ingkang rineko jalno yiku kan winas tanan wayang. Wayang menapa pralamita wong kang sarta gegambaran ing pakarte ning manungsa iku pakarti sae saha pakarti awon. Wayang kawinipun ringgitipun carita miring karana dipun anggit. Anggitanipun para pujangga linangkung tukune kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga. Gumlaring jagat raya wonten jaman ageng tigang perkawis tunggal jaman Tirtayuga kalih jaman Dwapara tiga jaman Sengara. Jaman tiga mencak juga ingin menangkap waton iku jaman Tirtayuga. Winatanan jaman Tirtayuga wi jagat ingkang gumlatas ing awang uwung datan wonten ditahan ngarto podo aming wonten wawarnen catur warna iku Surya Candra Kartika miwat bawana. Sinigikan Maligandha gentos ingkang sinakra bawa Sukhrebdata pitawan nggih negari pundi tampa negeri kaekadi dosa purwa. Eko wilang setunggal adi teksole nangkung dosa wilang sepuluh pura iku iwitan senajan kata titaking dewa ingkang kasongan akoso sinungging pratiwi kapiting samudra kathah ingkang sami anggono raras nanging boten kadya negara ngawangga tengah negari punika punika yaiku negara ngawangga tengah nggih ngawangga Trisaya. Sinten ing atopus ngadil negari ngawangga Trisaya dosa namanipun menangaku Prabu Batu Karno ugi jejuru Prabu Surya Hatmojo ugi jejuru Tang Prabu Karno Mondro